subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini, mau ngapain, mau kemana. Oke. Wes, ayo, boleh, kadang, boleh. Setan guys. Kuwi nek nembang dari enek tanggane manowara sing mati. Dibengok. Suarane kok kaya ambulan teko. Yo, joget. Alah. Wes rasa parian lungguh. Kowe iki lungguh kene lho. Sikil kaya jaran ngene. Lho wira-wiri. Yo, matur nuwun ya, Mas. Matur nuwun. Ganangan Mas. Apa toh? Sampah. Tepuk tangannya mana? Milih joget apa nyawer? Joget apa nyawer? Joget kalau kancani lagu nopo? Alah kemayumu. Enggak sih tau sabar. Aku rek nyanyi ta. Joget sih, ayo Gamli. Kayak akeh kau lho. Yo. Sing tau joget sih. Karo Sarini. Ayo Tum. Marai Tum. Dimarahin Tum ini ki dong, Mas. Mak, iki nyuwun lagu napa terus piye? Kombok kon piye ngono lho, Mak. Yo, piye iki menangan lungguh kene. Nah, engko bagianmu sing ndi ki to? Tenang iki sik sampe ku bengi. Ya wis jejer kene, nah. Jejer kono lho, jejer lungguh.
Monggo Mae, ya yo. Ayo Mas Please, karo Mae. Mendapat saweran 50.000 gara-gara nyapa dok. Jan, ora ngesakne ya. Ya iki kok nggo pekok-pekok kerupuk atore. Nyapa kowe? Jadele yang bintang tamu nanti malam. Dari Solo. dari mana? Solo. Nanti saksikan nanti makan ular nanti malam. Makan ular, makan boyo. Jare dikomeni awake cilik malehe sampean. Dikomeni lho, awake kok malih cilik nyapa? Oh ditindas ya. Berdua iki kok ora tau akur ngono ya. Mesti gelut ae wong loro. Berarti jadi kamera iki malih cilik. Lah iya, dikomeni lho. Awake iki malih cilik apa anu diet apa lara lho, sehat kaya ngene lho. Ini kan anu, slim. Iya. Nek datar gede kan krok sampe. Nggih. Dudu. Oke lah. Iki jare iki sing ora tau akur ning omah padahal kena entuk apa-apa ya wong berdua. Klambi ya kembar. Kembar. Beda warna. Bahagia. Oh iya. Selalu pokok. Iya. Dasar gak tahu tuku. Gak tahu tuku pokokan. Karek nganggur. Ya alhamdulillah. Ini Mbak. Seragam peladen ya. Nah, jog dempet jarene harus nyuwun. Loh yo harus ini kru. Pak dah krungokne Pak E yo. Nah, Mbak Intan ada kru apa? Pada-pada ya Mak ya. Nggih, Pak. Amin amin. Nih. Amin amin. Mak ya tak dongakne muga-muga tutuk ngomong anak putu. Amin. Sampai buyut sampai sanggah ya ta. Amin. Pak E. Bu matur nuwun nggih. Aku disalimi lho. Lah salahe mulai kesusu ae. Lho nggih. Amin. Pak sepunten ingkang kathah ya Pak, aku ngrepoti jenengan. Ben taun aku wis lambuh gek iso. Amin mboten menapa-napa. Kang sik.
Iki pakku tenanan, aku ora duwe pak ya iki pakku, iki mbokku. Tembokku kedua malah. Mbokku kedua lagi. Wis aku mbok kedua. Nggih. Ya sampe piye, Pak? Waduh ngajak ini. Ya ta isin. Danu iki Mang. Mas anu. Pun monggo matur suwun. Nggih. Terima kasih Mbak Amin. Nggih. Amin. Nggih. Sehat nggih, Bu. Nggih. Kleru. Kancane dhewe iki. Wong arep ditinggal ya. Udah pulang, krunya Madami. Halo sini. Ya Allah Mbak tuh. Aku kamera. Ya Allah. Aku bergerak kamera. Lho lagi siapa? Lagi krune siapa iki? Ngatal lah. Wis tahu ya. Jangkrik. Ha. Kilo siji golek. Iki lho. Awakmu iki dipilih iki lho. Dipenteng papat ngono kok dipenteng papat. Aku ana sing anyar meleh. Engko menak, engko bute meneng ngono wis menak. Wes marah-marah entek sikil, tangan, sirah. Iki nek sing anyar buwanteng kan. Wis sing lagi depan. Wah, putih resik. Menak. Aku iki aku pokoke. Iki mboten iki buweket barang iki sae ning. Nyuwang tok barang. Di mana di bojo kok nek aku pengen piye. Bengong iwo. Ya golek ta. Iki Naram nyari mama terus. Cek Naram. Maju to, Tik, maju. Wes sampun. Hati-hati di jalan. Hati-hati. Yo, pas sampai kan di kanan kiri ya. Itu jam dhewe ya. Segone kayak tengah ya, Bu. Segone kayak tengah kabeh. Tapi ternyata tamu ya wis, Bang. Sambel nganu ya, sambel kecil. Ya, Dek. Awas cemplung guri lo guys. Awas lo. Aku cemplung nama sih kata Terus sudah mengatel ae. Ini apa iki?
Yo intine selamat datang, selamat menikmati acara. Semoga bisa menghibur di hati panjenengan. Nggih. Ning Amerika yo ono ngene iki. Ada. Ada reok juga. Ada di sana. Insya Allah aku bulan Juli ke Belanda. Wah. Kata yang